elo progo Bogawanta Serayu Citandui Cilosari Pemali Pekalongan Tuntang Demak Serang Lusi Juwono. Nek mulang Mbah Juli aku biyen. Kelas piro ya, Pak? Baleni. Solo oya opa elo progo Bogawanta Serayu Citandui Cilosari Pemali Pekalongan Tuntang Demak Serang Lusi Juwono. Wes kuwi. Kuwi kali-kali Jawa Tengah. Ono oleh dibilang. Sing ngajari Mbah Juli. Mbah Juli. SD, guru SD. Guru SD Mbah Juli. Seneng Ibu. Lah saya ini sekali. Ndang anake Mbah Juli le mulang aku genti. Sapa? Wit sing jenenge sapa ya? Tono kuwi. Sing bojone ninggal iki. Tono Hardi Suci kuwi. Sing cilik-cilik. Suci ati. Dosen ning endi? Semarang. Mbah Juli mulang apa? Mulang apa wae? Mulang apa-apa ya jaman biyen ya? SD ki mulang apa-apa. Ibu SD. Ibu ki neng TK-ne ora? Rung enek TK jaman biyen. Ora ono TK. Anak TK sama aku sih rung enek TK. Iya. Anak TK nang sekolah SMP Baidono kuwi rung eneng, Jetar rung eneng. Lah terus sampe ngendi? Sampai Kristen. Oh, Panggung kuwi lho. Kuwi marak wis suwe lho. Panggung ki Klaten. Iki Hah, kok panggung? Natan kuwi lho. Oh, apa iki eneng saiki? Segare siji saiki SMP. Nek ben 3 sampai 1 2 3. Oh. Garek siji tok sing kuwi lho. Oh, SMP-ne kono, SMA-ne SPG ya. Oh, Mbah Mawar, Mbah Guru. Kira neng cah Udan. ngono cah Udan. cilik mbak ngono wis. Udan. Alhamdulillah. Tidur. Tidur.